Semoga selamat menyaksikan. Semoga Mas Rizky sompretnya. Yuk, yuk, yuk. Hoho. Rono rene dadi wong ra duwe sayang lakra uripku mung cingkrang atiku nelongso nene asa padha lolo gawe becik tinampa bajane awake janji trimo andung nugroho rono rene dadi wong ra duwe sayang lakra uripku mung cingkrang atiku nelongso tinapa sare baja bajane awake janji trimo andum nugroho saya asli lo Meski kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung eling tambe burine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasadya kanggo patuladan anak putune kan nerusake bebasan wae aren kudu eling mesti kudu sajroning urip tansah kudu eling aja
Ayo ayo. Ho ho. Yeah. Lo. Yeah. Lo. Ho. Sayo. Rasane hatiku tansah kudu aguyu semono aku mung ora ngira nyata gedene disumbang sewu dadi tembane atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elengku nganti saiki rina wengi tak pundi kaya aji uga laku utama tetep langgeng rasane hatiku tansah kudu aguyu semono aku mung ora ngira nyata gedene disumbang sewu dadi bambange atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elengku nganti saiki rena wengi tak putih kaya aji uga laku utama tetep langgeng Sugeng rawuh Mas Yoga Panjia Anom Budaya Mas Egar ya Sayang ayo Pak Kardi gelak bareng ane ya sayang yo kagum Narimo
pasrah karsane Hyang Widi Sekar pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresno tarewangi lambamana dateng ngampah karepku ben tabah senajan pahit tak tampa tak rewangi kebapan narima Narima jroning batinku najan abot ninggake sliramu katimbang kok gawe lara alu wong kandhang kenyalian gelang alit mungkin triji sekabehe sliramu wis lali Ora. dasare ana sing duwe karo aku pasamone ngece banget lara ati iki aku pasrah kersane Hyang Widi Sekar pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresno tarewangi lembamana betang ampah karepku ben tabah senajan pahit tak tampa tak rewangi kebak panarima
Awas tuh. Nah, tuh. Woi, waduh. Tuh, awas. Tuh. Waduh. Ya. Tuh. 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 Woi, awas. Tuh. Asri lo. Ayo, lompatnya Cik. Bisa ngudan. Paribasane balong pakel baca mong kumudu seneng alok kurang baku nggone sesrawungan prayoga tumatine cara wonong koler saumpama luwe becik guyub rukun ambung rasa anglia sesenggaan balong pakel ala-ala usik paribasane balong pakel baca mung kumudu seneng alok kurang bakune sesrawungan raprayoga tumatine cara wonong koler saumpama luwe becik guyub rukun ala-ala sing sayo ayo yo Mas Ayu yo digelak barengan ya. Ya iki lho. Gok. Bocah cilik-cilik padha mikir. Yo. Rome. Sayo. Gagat. Ayo. Ya. Iki ceritane bapake jaraki anake. Ya, kaget ya. Loh, waduh. Wah. Woi.
Awas. Awas. Baik no ngati-ngati lo. Lo. Ha. Ayo, ayo. Kadung tresno wingko katone kencana nadyan ala ning ati wis kadung condong ya ben aja gandul katon mungi lo awas ngati-ngati yo kanca Wisara wong citra kelangan juga alon wae mlaku sak titahe
warga Desa Kedung Cangkring dan sekitarnya, peminat seni tradisi khususnya Turgojati. Jangan lupa kawan-kawan, besok tanggal 7 Agustus ya, Turgojati akan dimainkan lagi di lapangan Panji Laras. Mugi-mugi buatan kesupen bola tanggal 7 Agustus, okay? Kami tunggu kedatangannya. Kita regengkan bersama-sama bola. Kok 7 Januari ngapunten 7. 7 Januari bola-bola. Ya sepurane ya. 7 Januari bola-bola. Jangan lupa ya untuk melihat pementasan kami Turonggo Jati. Terima kasih. Ayo.
Jos. Lo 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 lo. Ye, halo. Ho ho. Jos. Ana patayong yong. Kuwi teke sapa? Ger putraku Ana payung. ande Ana payung. Iya yo iya. Iku kang dadi asmane Yo piyo kula batan purun lateng abang emanera bisa ada ger putraku ande ana putri gangonggai Yung piyong kula dereng purun lateng biru sisane si jaga geredung ger putraku ande ayo ana apa tayong
Tandise. Monggo. Nggih, monggo. Amin. Mohon maaf nggih. Ya. Cek 1